kandhamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya pring sliramu rina wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu aja guyang guyu beto rasane wong lagi gendrong pilih cocok apa pilih yen urung tak orang gantung piyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung bintang budaya iya dipersilakan untuk foto dari keluarga Kebak Keramat, monggo. Koyong gege audio Rafa Multimedia. Betul kowe betul kandhamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mreng sliramu dadi impianku wani sumpah apa jalukmu cah ayu aja guyang guyu beto rasane wong lagi gendrong pilih cocok apa pilih yen urung tak orang gantung omah-omah aja nganti wurung lah kok iso mesake ora iso aku tetep bahagia sama istri saya. Lah iya, omah-omah ki aja nganti wurung mesake anake, mesake wong tuane. Iya. Biyen ning krabekke iki ragate ya entek akeh. Kowe ngerti dhewe ragate ngundang campur sarine wis pira? Lah iya, urung len paknake pira dhewe. Paknake pira? Wis sosokan tukon pira dhewe. Apa biyen ya disoki tukon barang lho. Iya to. Raketang ngerti kuwi pas kowe entuk gropiokan langsung nikahan ngono. Lho, nggih Bu, nggih, leres nggih. Nggih. Bu nyun anu pinten? Biasane iku sing sok neko-neko niku piyai kakung nggih, Bu. Lho, rungokno kowe iki. Wah, ra besti iki. Kok ra besti lho? Survei membuktikan biasanya sing sok geseh niku piyai kakung nggih, Bu. Leres napa leres? Oh, leres. Jenengan ampun ngoten niku Bu carane iki. Lha piye? Ya aja ngono kuwi. Nyatane mula wong wedok iki akeh sing dadi rondo. Lho, lah kan kowe gara-gara wong lenang. Lah gara wong lenang sing ora njo tanggung jawab ku lho. Lah iya mula kuwi kaya kowe iki kudu. Mula ya. Lak kowe iki galak-galak karo wong lenang, tetep kowe dadi rondo gelis. Ora aku angger galak karo bojoku aku kualat tok. Aku angger galak karo bojoku aku terus kualat. Langsung piye? Lah aku wis meteng ngono iki. Ku angger galak meneh meteng meneh. Lah
kabeh ki ngoten niku Bu, lak jenengan galak-galak kali bojo, langsung jenengan kualat. Meteng wae. Kuwi lak kowe. Ya diaturke. Bapak ala aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung hiwa cucut malbune karo kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung. Sembah nuwun daluh purwa